Dumateng Bapak Ibu, sarenipun medal sampun dalu seni campursari Depi Talaras menika tesih wonten acara saking Bapak DBR menika mangke saged maringi saran-saran dumateng Bapak Ibu sedayanipun ngoten. Mugi anggenipun rawuh dumateng taropagungipun Bapa Lasiran sakeluwarga, kula pinangka wakilipun matur gunging panuwun rawuhipun Bapak DPR saking tlatah Talun. Lah menika medal ugi sasana kula aturaken dumateng Bapak DPR, sumangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Swastiastu, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Sugeng Dalu, Sugeng Pepanggihan, Rahayu. Matur nuwun dumateng Bapak MC, matur nuwun dumateng Bapak Lasiran selaku tuan rumah. Para sepuh, para pini sepuh ingkang kawula hormati, para tamu undangan ingkang kawula hormati, para yoga, para ibu-ibu, napa niki? Penyanyi napa anu nggih? Waranggana. Lah nggih. Ingkang kawula hormati, para warga sumber urip sedaya mawon ingkang kawula hormati, sekaligus kawula banggaaken. Pangapunten saderenge. Niki wonten sing pun tepang kula napa dereng nggih? Sedaya dereng. Piye lek jelas niki. Nggih, apunten. Niki wau kula kan di WA kalih Pak Lasirin, Pak Rin niki WA kula. Ngeten. Kan pun kanca niki. Pak Madas, aku arep ngenekne halal bihalal nggih nakuwa. Ngoten. Oh ya wis kula tak ngrika. Lah tibake dugi ngriki kok kula pun sawa merep ibu-ibu, mbak-mbak niki pun macak wayu. Lah kaget kula nggih. Ki nek apa Pak kula? Sinten sing mantu kula kan ngoten. Ternyata niki halal bihalal. Nggih. Berhubung niki tasih suasana lebaran, saya pribadi dan saya dari anggota DPRD Kabupaten Blitar mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri bagi yang merayakan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oke, saya pribadi juga mengucapkan mohon maaf lahir batin jika kemarin-kemarin saya ada salah di sini, mohon dimaafkan. Oke. Jadi saya berterima kasih dumateng Pak Lasirin. Nggih, lek Muklas Karin itu ndak paham aku, Pak. Tenan. Lah nggih. Lah nggih, Pak kula Muklas Karin iki sapa neh kula ngoten nggih. Nah, akhirnya dibahas Pak Lasirin. Nggih, mugi-mugi campur sari Depi Talaras yang dipimpin oleh beliau semakin maju. Nggih, semakin baik lagi, tanggapane laris, nggih, rezekine kathah, nggih. Mengke rezekine kathah kula kan mesti keduman. Manut pun kula. Nggih. Nggih. Jadi itu mungkin sambutan dari saya. Terus ngeten nggih Bapak Ibu selaku warga Sumber Urip, berhubung niki niku dapil kula. Dapil kula otomatis kula niki wakilin jenengan.
mbok menawi wonten keluhan masyarakat dalam hal apapun, sementing mboten mengeluh aku ora duwe dhuwit, Pak. Lah niku mungkin ribet niku lek pun aku ora duwe dhuwit, Pak, kula nggih sik tak pikire kula ngoten nggih. Dadi umpami ada kegiatan ibu-ibu biasane yang punya usaha kelompok UMKM, terus usaha nopo ternak, nopo yang perlu ada bimbingan atau bantuan dari daerah, dari Pemda. Monggo dipun usulaken nggih. Mengki saged melalui perwakilan sinten nopo saged langsung teng kula mboten napa-napa. Alamat kula Desa Jajar, Kecamatan Talun. Sak kidulipun kantor dusun Griya Alit, Pager Coklat, Etan Margi. Monggo kula aturi pinarak. Ah nika Pak nika pun semerap. Pak Arifin nika malah pun genah kalih kula. Niku tiyang brintik kata wis. Nggih. Kemarin ada sedikit program-program saya yang ingkang sampun kula andhapaken nggih, wonten brintik wonten sumber manggis wonten. Niki kedap malih kalau di ACC malih mengki sumber niki angsal malih daerah Belut. Insyaallah mugi-mugi pikantuk pangestune panjenengan saged di ACC nggih. Masalah kados kula niki nggih namung saged mengusulaken nggih rodok nekan titik ning mboten kathah. Mengki lek kathah-kathah nggih repot nggih. Nggih ngoten. Nggih mugi-mugi acara silaturahmi niki lebih mempererat hubungan kekeluargaan antar sesama nggih. Kula kalih panjenengan kalih Tanggi, panjenengan kalih Rencang lebih erat lagi. Kesenian ini lebih maju lagi. Nggih, niki pun wonten nomor induke Pak nggih. Nah, niku lek mun wonten nomor induke po enak Pak ya jane. Mengajukan ke dinas, mengki kula pus, kula wangi, sapa ngerti kan ngoten. Nggih, masalahe niki Kabupaten Blitar selain visi misi bupati terkait pembangunan infrastruktur terus Blitar Terang itu termasuk budaya dan pariwisata mau digalakkan lagi Pak, diuripi. Ngoten nggih. Nggih mungkin mekaten sedikit kata saking kawula dumateng Bapak Ibu para pinisepuh mbok bilih wonten klenta-klentu anggen kula matur kirang mriyanani wonten penggalih panjenengan kula namung saged nyuwun sing samudra pangaksami dumateng panjenengan sedaya. Nggih kula akhiri wabillahi wal hidayah walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.